Bingung luruk lambi. Nanti paham gini. Nanti paham. Kimpat. Udah kita ngiki. Ah. Kimpat nanti. Cepat kak Kelin. Ulin. Apa piknik kok? Cerita apa nang Bali? Ada di Klambi. Lur, dia tak ajak kabeh lur. Bu, toko ana celana. Enggak jalu am lah. Iki bu, ibu. Begay ra gelem kok HP ae kok. Iku apa itu? Aku nong srikane. Lah ele bu ele di nganu 201. Ya. Iki gunduran iku gunduran sing lem tuku anyar iku sing nukar Mbak Indah. Nah iku yuk kedua iku hitung segi empat ja wes susah sesuai siapa nempik nih kayak besek kesok nih apa yang makan tak video nih tetapi nih video gue